Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Tepangaken nami kula Sony Adi Pratama, absen 3 doso saking kelas doso B. Salajengipun kula badhe nampilaken tembang mocopat pangkur. Monggo dipirsani. Mingker mingkur ing angkara akarana karnan margi siwi sinawung resmining kidung sinubo sinukarto mrekretarto pakartining ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.